Bangga lan Prasangka ditulis déning Jane Austen. Bangga lan Prasangka bab 14. Nalika nedha bengi, Pak Bennet meh ora ngomong babar pisan. Nanging sakwise para pelayan metu, dheweke rumangsa wis wayahe miwiti obrolan karo tamune. Mula dheweke milih topik sing dikira bakal nggawe tamune sumunar kanthi ngandhakake yen tamune mesti beja duweni pelindung kaya Lady Catherine de Bourgh. Perhatiane marang kepentingane lan kepenakane pancen katon luar biasa. Pak Bennet ora salah milih topik. Pak Collins langsung lancar banget muji Lady Catherine. Topik kuwi nggawe sikape dadi luwih hikmat tinimbang biasane. Lan kanthi ekspresi sing penting banget, Pak Collins ngandhakake yen sakjroné uripe durung nate weruh wong terpandang sing duweni sikap kaya ngono. Ramah lan gelem mudhun derajat kaya sing wis dirasakake saka Lady Catherine. Lady Catherine kanthi loman wis kersa nyetujoni loro khotbah sing wis tau diwenehake dening Pak Collins ing ngarepe. Lady Catherine uga wis kaping pindho ngajak Pak Collins mangan ing Rosings, lan mung sawetara dina kepungkur uga diajak Pak Collins teka kanggo nglengkapi dolanan kertu ing wayah bengi. Lady Catherine dianggep sombong dening akeh wong, nanging Pak Collins dhewe ora nate weruh apa-apa kejaba keramahan. Lady Catherine tansah ngomong marang Pak Collins kaya marang priya liyane. Ora nate ngalang-alangi Pak Collins kanggo melu pergaulan ing lingkungan sekitar, uga ora ngalang-alangi yen Pak Collins kadang ninggalake parokine kanggo sawetara minggu kanggo ngunjungi keluargane. Lady Catherine malah nate menehi saran supaya Pak Collins cepet omah-omah yen milih kanthi wicaksana lan malah tau teka ngunjungi omahe sing sederhana lan nyetujoni kabeh perubahan sing wis ditindakake. Malah nganti menehi saran tambahan kayata nggawe rak-rak ing lemari dhuwur. Kuwi pancen tumindak sing becik lan sopan, ujar Ibu Bennet. Lan aku yakin dheweke wanita sing nyenengake. Sayange, para wanita bangsawan liyane ora kaya dheweke. Apa dheweke manggon cedhak panjenengan, Pak? Taman sing ngendi omahku ana mung dipisahake dening dalan cilik saka Rosing Park, papan dununge Lady Catherine. Aku kira panjenengan kandha dheweke wis randha ya. Apa dheweke nduweni anak? Mung ana siji putri sing dadi ahli waris Rosings lan nduweni bondo sing gedhe banget. Oh, ujar Ibu Bennet karo geleng-geleng. Dadi dheweke luwih bejo tinimbang akeh bocah wadon liyane. Kepiye rupane? Apa dheweke ayu? Mbak Yu de Bourgh kuwi wanita enom sing nyenengake banget. Lady Catherine dhewe kandha yen ing babagan kaendahan sejati, Mbak Yu de Bourgh luwih unggul tinimbang wanita ayu liyane. Amarga ana ciri ing pasuryane sing nuduhake asal-usule sing luhur. Nanging sayange, Mbak Yu de Bourgh nduweni kesehatan sing ringkih, sing ngalangi dheweke kanggo ngembangake akeh keterampilan sing mestine bisa digayuh. Kaya sing kandhake saka wanita sing ngawasi pendidikane lan isih manggon bareng dheweke. Nanging Mbak Yu de Bourgh nduweni watak sing becik banget lan kerep kersa liwat ing ngarepe omahku nganggo kreta cilik karo jaran poni. Apa Mbak Yu de Bourgh wis tau dikenalake nang istana? Aku ora kelingan jenenge ana ing antarane para wanita ing pengadilan. Kahanan kesehatane kurang apik sayange nggawe Mbak Yu de Bourgh ora bisa menyang kutha. Lan kanthi mengkono kaya sing tau tak kandhakake marang Lady Catherine dhewe, pengadilan Inggris dadi kelangan perhiasan sing paling padhang. Lady Catherine katon seneng karo gagasan kuwi. Lan panjenengan mesti bisa mbayangake yen aku tansah bungah yen ana kesempatan kanggo menehi pujian alus sing mesti disenengi para wanita. Aku wis luwih saka sepisan kandha marang Lady Catherine yen putrine sing ayu kuwi pancen pantes dadi bangsawan tingkat dhuwur. Lan yen pangkat sing luwih dhuwur ora bakal nambah martabate, malah bakal diparingi keendahan dening Mbak Yu de Bourgh. Iki jenis perhatian cilik sing disenengi Lady Catherine, lan aku nganggep iku minangka kewajibanku kanggo nindakake. Panjenengan pancen pinter banget, ujare Pak Bennet. Lan bejo panjenengan duweni bakat kanggo muji kanthi alus. Apa aku oleh takon, apa pujian kaya ngono kuwi metu saka rasa spontan utawa asil saka persiapan sadurunge? Umume metu saka kahanan sing lagi kedadean. Lan sanajan aku kadang seneng nyiapake lan ngatur pujian-pujian cilik sing cocok kanggo kahanan umum,
Aku tansah kepingin supaya katon alami, ora kaya sing disiapake. Pengarep-arep Pak Bennett kebukti kabeh. Sepupune pancen konyol kaya sing dikarepake. Lan Pak Bennett ngrungokake kanthi rasa seneng banget nanging tetep njaga ekspresi wajahe sing tenang. Lan kejaba mung sok-sok noleh marang Elizabeth, Pak Bennett ora butuh kanca kanggo nikmati kuwi. Nanging ngerti ora Bu, yen Pak Phillips arep ngusir Richard. Lan yen pancen kelakon, Kolonel Forster bakal nyewa dheweke. Bibi dhewe sing ngomong marang aku dina Setu. Aku arep mlaku menyang Meriton sesuk kanggo krungu kabar luwih akeh lan takon kapan Pak Denny bali saka kutha. Lydia banjur diprentah dening loro Mbak Yuni supaya meneng. Nanging Pak Collins sing krasa tersinggung nutup bukune lan kandha. Aku kerep weruh yen para nona enom ora nduweni minat marang maca buku sing serius. Sanadyan ditulis kanggo kepentingane. Iki pancen nggumunake amarga mestine ora ana sing luwih migunani tinimbang pelajaran saka buku. Nanging aku ora bakal maksa sepupuku maneh. Banjur Pak Collins noleh marang Pak Bennet lan nawari dadi lawan main backgammon. Pak Bennet nampa tawaran kuwi lan kandha yen Pak Collins pancen bijaksana amarga ninggalake para baca wadon karo hiburane dhewe sing ora penting. Bu Bennet lan anak-anake wadon banjur njaluk ngapura kanthi sopan amarga gangguan saka Lydia lan janji ora bakal kelakon meneh yen Pak Collins gelem nerusake maca. Nanging Pak Collins sakwise njamin yen dheweke ora nesu marang sepupune lan ora nganggep tumindake minangka penghinaan, banjur lungguh ing meja liyane karo Pak Bennet lan nyiapake dolanan backgammon.